Ah, muni. Matur nuwun. Awake dhewe diringi metu ya, Tru. Lah iya, heeh. Awane adem mula ya. Kemulan sarung, dandane ora nggo klambi kaya ngono kaya. Ha iya. Kowe minggato kowe rek. Ya, aku kowe apa jenenge karo sinden-sinden rumasane. Yo, sing apik lho, Reng. Iya ya, apik kaya. Apa ya aku rada keju kesuwen dolanan telegram, ayo ta. Iki tua-tua kae nakal ora. Ayo. Mbok yo mesem merangut petahe apa mbok yo guyu sesal petahe apa panjalmu betapa ing janji aja ewan aja sanjuko nadyan aku kotasih baik janji Yo. Mbok yo mesem. Nggih sugeng enjing Mandhe. Pripun kok ngendika kayak ngendika? Lah niki pun matur kok. Ora nek dintahi. Aman Mas, aman. Santai mawon, aman. Sujune bejo lho sampean. Ndak dawuh napa? Jenengan nderekke kanca-kancan selaras sing bengi niki. Minta nek sing wingi bengi niki wah, wis sandangane kaya ngono, ayo to. Nek nang kono wingi kelakon ana bintang ana gareng nganggo jaket. Adem to, Mas? Adem epal Teng mriki sumo, Mas. Enggak. Ya wingi liyane sing kademen mung yoga-yoga karo sinden nek kula wingi sumuk banget kok. Niki sinden-sinden perlu dipreksake Mas niki. Wong sumuke kaya ngene kok do kubutan. Mboten enten kipas angin to Pak niki panitia. Ayo nek adate nyewa kipas angin sing kae lho, sing ana banyune nyemprot kae lho. Jos kae. Sing penting ki ora sambat, Mas. Nggih. Mbah-mbah riyen ngendika nek pinuju nyambut gawe nggon adem ki ora entuk omong atis utawa adem. Ku malah tambah kegas. Lah nggih. Nggih. Wingi sindan-sindan do sambat kok. Kudu dilawan. Dilawan. Wah, somo Ter aku ya sumo kok mau, Dek. Boten, nggih seger nek niki hawane seger. Wong teng mriki niku tesih alami. Nggih. Tidak ada yang namanya polusi udara. Bener. Tesih alami. Kelestarian alam niku masih terjaga. Nggih. Nah, Kayak wit jatine kowe mau. pun kok bulak dalan kok, Mas.
Ora, jare tekan ngomah ngopo ngono mau. Sesuk wae pokoke. Wah, sesuk kapan ya melu aku? Lho, enten kathah, Mas. Enten kathah. Manajer sing pirsa, Mas. Oh, nggih. Manajer. Nggih. Nggih. Iki pun wancine goro-goro. Goro-goro. Apa to isine goro-goro? Isine goro-goro ya kuwi rogoh-rogoh rasa. Apa sing dirogoh ya kuwi rasane. Rasane sapa? Ya rasane surasa tontonan wayang wengi iki. Nggih. Kata Mas, lho. Nggih. Dan ya ten iki mula sing nunggoni tesih kathah niki mung kepengin goleki rasane. Goleki rasane mengko terus nek serampung metu mayang goleki apa sing dadi lakon benere lan lakon olone sing ditulat engko sing laku becike. Oh, nggih. Iki wonten ing mriki ampun khawatir pokoke nek penonton. Masih full. Sing VIP ngandhap niki bisnis 1 mriko. VIP 2 ekonomi. Lho kowe malah VIP to kudune. VIP niku nek teng mriki lak luwih cedhak mriki VIP-ne. Luar biasa penontonnya sih kathah. Pun ngetaun-taun Mas teng mriki niku wayang Rembaka. Nggih. Wayang akan abadi ora mung diuri-uri kalian warga masyarakat mriki ning diurip-urip. Tepuk tangan warga masyarakat semuanya. Hebat. Matur suwun luar biasa panjenengan saya peduli akan budaya kita sendiri, budaya wayang dan tetap ngurip-urip budaya wayang dengan cara nanggap. Nah, alhamdulillah. Agustus itu ya Mas Agustus. Siap. Tur wayang ki wis tercatat sebagai benda milik dunia. Warisan tak benda wis diakui dunia, Dik. Nggih. Mula sok tanggal 7 November jenengan ya wis nyorek tanggalan. Sampun. Nek janji mbalekke rembug. Oh, boten. Nek apa-apane Boten. iya ta. Prasetya kula nggih ansor laras 7 November kujana niku kula ditelepon Kalimantan. Ditelepon Sulawesi. Pak Anom niku nggih telepon Mas Bayu, Mas Kangko, Mas Yoyo. Ngejak. Nggih mung teleponan kabar-kabaran niku. Wah, Karepe niku pripun ngoten. ya Matur wis. tetep nderekke Mas Yusuf Ansor wonten sanggar Ansor seni Kang Angsoran. Napa? Ansor Laras. Ansor Laras ya. Ansor Laras. Ning sesuk sing aku meng mayang tekan limbukan, bar limbukan mrono kae sing demung kae sesuk sing mayang. Oh iya. Oh, malah saya niku. Waduh. Lah sinten? Sing wonge ijen, sing garwane Mbak Yoga ki lho, Mas Moko ki lho sesuk sing mayang kowe. Kudu kok sing metikil kaya upil kae utuh. Kae sesuk teboke. Iya. Lah sinten mawon wong niki dumadi 95% ki dalang kabeh kok. Nggih. Iki kabeh iso mayang tur mayange sae. Nggih. Ning sing demung sing cilik nika dalangan pit nek nika. Mboten nika nggih sae. Kula tau ngerti nika dalang nggih sae kok. Nggih, festival. Mbok dalangi wong arep pegatan nika. Wah. Ya dalang tenan kok ya. Nggih. Iya. Mula nek teng ngene Ansor Laras ki ora kurang-kurang dalang. Serepe akeh. Kula nggih. Sewaya-waya misale dalang sing tenanan ki mencret ganti dalang menisa ngoten. Dono sing adoh. Adoh. Wong kula crita ngeten iki tau kok Mas nderekke dalang niku mencret ten panggung taun niku. Nggih. Mboten ngibul, mboten doblok, mboten niki tenan sejarah. Nggih. Dagelane almarhum Mbah Waloh kalih kula niku. Oh, nek mriki sing mencret nek dalang ning sing nyaron niku Lengganan to niku. Lengganan. Berarti hobi. Hobi ya. Sing baku Ansor Laras sehat, jasmani sehat rohani. Amin. Nyambut gawe pinaringan slamet, pira entuke rejeki sing baku berkah barokah. Amin. Ana ya tak prenggake ya ngeyel. Piye? Ana mencret kok. Aku takon wis ngombe obat urung ya Mas? Wis. Apa? Super Tetra. Waduh. Salah niku, salah kudune Rodakol.
Iya. Tanggal 7 sing mayang sing saiki ngasta kendang kuwi. Nggih. Tanggal 7 kula nderek nggih, Mas. Wayangan teng Sanggar. Nun. Ampun nderek nika ora usah didereki. Mangke limbukan tak Mas Yusuf. Nggih. Nggih. Ten napa-napa. Ten napa-napa. Kula buta kanca mboten besok. Monggo. Si sinten nika? Lah sinten? Sing lemu nika sinten? Pun jenengan arep ngesake sinten? Ici kiwir komplit. Aneh kok terus arep kono pamitan terus aku dinahi nota. Bapak. Wah, iya. Kok ya ora kenal Pak Damar to sampean? Heeh ya. Pak Damar. Damar tralalan. Iya. Ya, nggih. Lho urung mitrahi Kang Putra lho. Lah ampun pas enek Magelang wingi no. Saiki. Pendak dino tek pitrah iki. Pendak ketemu kan arang-arang ketemu. Ora. WA admin le kon jaga jarak jope kene le. Wah, iki kok ora lahir batin. Lahir batin. Lahir batin senengan iki. Iya. Nggih. Tetembangan ya Mas ya. Ya, Mbak Elisa digandri. Ya, tetembangan karo Mbak Elisa. Jumeneng, Mbak. Kedapas maku nyawang selendang biru. Metu awan penak, metu sore penak, yahene metu ya penak. Iki kok menggiring opini saja rembuke. Kok iso menggiring opini? Kula matur napa to? Selendang biru. Lah iya metu esuk penak, awan penak, wengi penak, metu yahene ya penak. Wis ora iso, wis mau-mau. Awan-awan setelane ya selendang biru teng teras karo nyeteti manuk ngono karo mangan super mie ngoten. Let sedelok Bang Plecet teko minggat. Ana ndika sokeh kok isih utang Bang Plecet. Hobi kok, sejahteraan koperasi kok. Ya, Kula tutup manci wae utang kok. Ciduke kredit kok. Nggih, kanggere randedit kok nak wedok sing takon alasan. Kok anu ya, Nduk, nek mendring teko ngomong nek bapak lunga. Nggih. Dalah mendring teko numpake Honda Win jaketan ireng nyengkelit buku cilik. Pak enek, Nduk, anu ndek mau meling. Nek jenengan teko kan ngomong nek mboten enten. Niki prai riyin lan dalah kula niku ndelik enek mburi omah niku anu kok mburi omah ngen balik lawang niku ketutupan korden sikil kula ketok. Mendringe ngomong karo anakku, ngomong apake nek lunga sikile kon ngejak. Isin. Lah iya. Tak semayane kok bar kaune Mas Elik aku ngono. Cair aman, Pak. Cair. Cair kali Pak Elik niku. Mosok nggo benda padat ya cair. Anyelai janji ngene iki jengleng kaya penak lho Pak De. Ndrandang tung. Tak telang. Kamu balik ngene. Tiwas. Ya. Selendang biru among ngenaki ati Alamet men. ngantuk nih kok ngantuk. Nora tekan batin setiamu Kadeta selendang biru. Oh iya. Selendang biru. Gerobak Mbak Elisa terus nyanyi.
tetep ana janjimu slendang biru. Nah, ini Ya. penak. Penak. Kandhane slendang biru ki ane metu penak kok. Ya, isu-isuan tetep penak adem-ademan ya metu ya penak. Iya. Hawane seger ngono pokoke. Seger anyep. Anyep ya. Ya, Pak De, niki sowan enjang-enjang sampun. Nggih. Heeh, lah iki. Biasane aku karo awakmu ki lak ya mung ning limbukan tok. Bener. Ning gandeng ki dipesen karo Mas Eli. Pokoke ngantos dugi goro-goro Goro-goro. Mbak Elisa. Nggih. Dugi goro-goro nembe pikantuk kondur. Nggih. Ngestokke dawuh. Besok dawuh manut sik anu ngersake. Mas Goteng, Mas Gareng. Mas Ida. Kleru kok ya. Nek lumrahe gareng ki metune nek gara-gara, ngono. Nggih. Enggak. Lah limbukan mau kula pun metu. Ha iki metu pindho cos iki. Nyat kula iki pengen metu limbukan mau. Lah nggih to. Lah wis to. Wis iki ora ana dereh apa-apa kok wis. Metu golek duit kok. Ngencek. Yo, ngatur kita tembangan apa, Mbak? Wis kirin, enek sing arep dirembuk iki. Boten. Aku manut mawon kok. Nek iso mau njaluk apa jenenge? Apa itu yang manuk-manukan itu, ha? Ginupito. Oh, alah, jineman. Jaineman. Jineman gelatik Gelinding. glinding. Gelinding tadi kayaknya ada pamundutan. Ya, niki wong. Pak, sinten iki mau nyuwun apa, Pak? Nyuwun duit. Pak Triman nyuwun lagu janjine kali Mbak Elisa nek dereng dituruti aja wasul ting Jelegong. Apal kula, kanca Facebook kok. Nggih, mengke lali janjine. Lali janjine, ya. Ya iki sios boten nganune napa? Gladek glinding. Glatik-glatike. Sico, permintaan. Sico kaya Ayo. gawe penjane Pak Kapolsek kok. Heeh. Nah, 0706. Kok siap-siap sinden-sinden ya, ben ora ngantuk engko tak tunjuk-tunjuk. mboten enten, Mbak. Sinden Ansor Laras ngantuk niku mboten enten. Nyati lho. Oh, mana niki malah pun ngelilir niki. Kuwi ora ngantuk, Dik. Kemen-demen kuwi. Iya. Sing ngendemi kuwi sapa to? Sangu dhewe kok. Oh, nek karo kae dindemin tut. Ya Cahayu. Kinupita kangku Alas. kila aranira gladek glinding ngaliling mulangaling aliling liling dumaliling ya bapak salurutan geniramu ati pangan kasar sukan tur yo cek-cek-cekan gladek Manuk podang ngalayang, layang-layang, alayang, layang, ning dhuwur pang. Ya bapak, kulukune
Agi mapan nih. Aku roh aku pokoknya. Cucuk lho Mas, nek ngajak genduk Elisa ki cucuk. Tembang apa wae apal. Nggih. Piyayine ya cantik, pinter, cerdas. Wah, bejane sing kakung sok mben. Lho lah iya. Nah. Wong sing kakung arep mapan turu mesti ya nganggo ditembangke sik. Bangke no Mas. Tangi turu ya ditembangke sik. Heeh. Jane sing kakung. Piye? Bojoku ki ya tak latih nyanyi saiki. Wes, Wah, nggih, Pak Pak. Dek. Tak latih nyanyi. Biasane rak ngedrum. Anakku ya melu nyanyi sakniki, Mas. Nggih. Anakku sing SMP niki. Oh nggih, sing riyen turine sikile loro kiwa kabeh nika. Nggih. Nggih. Dhisik gara-gara anu nggih. Akhire tak operasi, Mas, tak ganti. Tak tekuk ngoten, Mas. Iki malah delamakane ning mburi kabeh. Aku nglegani kowe, Mas, nglegani. Gen. Tapi wis pinter nyanyi sakniki. Nggih. Kula ki anggere wengi, lah ning SMP ki nek turu jek karo kula karo bojo kula ya, Mas. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa piye wayah adem ngene iki nek aku karo bojoku arep piye-piye ngono ki dadak. Anu ngliling anakku wis tangi apa urung, wis angler apa urung. Rambute niku tak jedil. Nggih. Anggere tak jedil rambute wis ora obah, berarti wis turu. Nggih. Kula arena dan juara rombok wedok. Esuk-esuk ngoten dhek wis nganggo seragam SMP, bojo kula wis nyapu ning latar. Kula ya tangi turu nyanyi. Penak tenan, gune penak tenan. Lah kok bojo kula semaur, "Mengko meneh, Pak mengko meneh." Lah kok anak kula iki ya semaur to. Suwe-suwe botak, Pak suwe-suwe botak. Berarti nonton cah iki. Piye? Cek lucu ra iki. Cek. Percaya Mas, iso. Ajare jenengan biyen ya dadi apa jenenge pemimpin penyuluhan nuwun sewu ora kok saru lho iki. Nah, Penyuluh apa jenenge kontrasepsi kuwi jare jenengan. iki sing ngendi to iki? Kabeh. Lehmu sosialisasi nganggo lagu kok zaman biyen. Ning desaku kok. Ngaku sosialisasi malah bojoku meteng ae kok. Lah pripun? Lah salah kabeh. Lah wong tak kon spiral apa suntik malah ngombene pil. Nggih. Salah kedaden, pile lagi teko ngulu, katok wis nurut teko dempul. Iki kalah cepet, Mas. Apa neh? Ora lagune kuwi kepiye lagune sing. Lagune sosialisasi kae to. Heeh. Akeh wong padha babaran jalaran, ora ngerti perkembangane jaman, anak akeh ragate larang, ning yen melu kabeh anake aman. Nggih. Mula dulur kabeh wae senenge, bareng-bareng melu kabeh ayeme, cukup anak loro wae, lanang wadon padha wae. Ana pilih, ana suntike, ana spirale, yen pengendange pilih plendungane. Oh nggih. Ning ngendang. Heeh. Nah, ora mudeng. Kuwi kebersihan. kering. Nah, bar kuwi guak nang emper. Jiko anake disebul. Mulah mboke kuwi gedhe, Pak. Apa neh? Apa neh? Tak turuti kok kae. Apa neh? Wes yo, bangki. Kok Agustus arep radijak. Nek aku kan Genti sapa iki? iki lho. Anggi lah Iya, Dek. manuk emprit. Akeh wong padha. Ora. Ya. Manuk emprit pri pating cruwit-uwit. Iki apa? Iki intern group. Intern group iki. Jadi intern group ki nek sing ngerti nggone emprit sapa ki nek sing. Oh, alah. Sing emprit sing ngene sapa, Nduk? Kira-kira Lah kira kan dereng nate. Sing gender. Titikane jempol sikil.
Ah iya. Jempolnya ngopo? Hah? Nek jempol sikile gede berarti mrite ya gede. Ora delok. Lho. Jempole sikile jenengan. Gede, Mas. Wong bareng kena palu iki mau kok. Iki agek meteng-metenge iki, Mas. Gede. Ning lak gede, ngrasani gepeng. Ah iya. Calurutan yen iramu pati pangan yuk padha ambyuk yuk padha ambyuk yuk padha ambyuk ambyuk pasaran nucuki mari rayahan nucuki mari rayahan Sing manuk emprit gendho anggi. Nggih. Nah, manuke betet Betet. sapa? Sing wangun nek cara betet nek sinden sing ndi? Akeh wong padha. Yanti iki betet iki. Lah iya, Mbak Yanti betet. Ku nek muni tetet-tetet ku nek ngundanake wong lanang tenan kuwi. Yo Yanti, sing manuke betet. Ayo hati-hati. Lah engko Penggemarmu wis do supportermu. Yanti Lopres, Lanti Lopres. YL. Ya ora te. Gak enak nek penggemar ngono iki gak enak. Kayo te. Manuk betet Akeh wong. Hati-hati, aja kleru kaya wingi ning Magelang. Lah pripun? pripun? Pating cruwet, cret. Hati-hati. Magelang wingi lho, Mas. Heeh. Betet wae kok men, cret. Ya diombeni super tetra. Ayo, Yan. Anakmu ya iso nyanyi, anak. Anakku lho. Heeh. Saged Oh lah iya. Nyanyine apa? nyanyine balonku. Oh iya engko tak nyanyikke engko ya. Nyanyine kuwi mau akeh wong padha bal-balan. Pating cruwet weh. Aman. Pak Gareng, Lho. aja neka-neka lho, anake Lenang melu lho kowe. Anake sinten? Anake Mbak Yanti melu. Kae sing meking kae. Kae anake mbarep kae. Nika sing mbarep nika. Oh, wis kumise ya Pak De. Adik gak ngantuk? Kuwi urung disapeh kowe. Ya. Niku mboten Angel. saged, mboten saged. Sapi-sapiane angel. Angel. Jan iya, kadang rebutan karo pake kok. Jan yo ngono. Ya ampun. Anak. Anak barep. Ya. Mencret. Rodok. Kowe keplok cara piye kowe? Tahu kenal suara ngene iki ora? Tahu kenal suara wong keplok ngene iki ora maksudnya. Heeh, lah kowe Kok panggah kleru wae uripku. lah soke sing lerokke ya sapa kono dhewe sing rumangsa kleru kok. Awas ngunduri wedang ku lho.
Adem. Blekoke sapa blekoke? Lah ya blekok yoga. Coba yuk. Blekok apa keblowok? Set ya. Dulu. Itu kuwi, Mas. Tidak. Volume loro. Kaya PCD wae volume loro. Duh, sing volume loro ke Jepang di sini. Sing. Walah. Oh, anu to. Apa video perang dunia kedua ka to? Kula ki ya sing ngirimi anake Yanti nika lho. Kecen rodok kelainan kok kan. Aku dikirimi video apa video kebakaran ku lho. Moro-moro ya wis kuwi mau. Itu dadi video call. Heeh. Ayo Dek Yoga. Manuk blekok gan mung lera Mat-matan ya kepenak Mat-matan tadi. yo penak Iya. karo ngomong-ngomong. Nyat nggon wancine mat-matan iki ngene iki siji, nggo wancine mat-matan. Yah mene iki ping pindhone wancine nggo ijabahe wong donga. Nah, Sepertiga malam. Mula dongane Mas Elik sekeluarga pinaringan dirga yuswa awet gagah awet sehat, Amin. pinaringan rejeki sing subur makmur. Sakdun sakturune Mas Elik sekeluarga pinaringan slamet donya lan akhirat. Allahumma amin. Lan uga para marga Allahumma para pamriksa sedaya Allahumma